minggir. Surtayu tandingmu. Hap. Wah. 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 Mundur. Wedan nek ketheke barang. Anomani. Yo. Kowe tek metu golek keringet. Wah. Iblis lanat. Cekel nggo ingon-ingon. Ayo cekelen aku. Iso nyekel aku padha karo iso jaring angin. Wah, omong apa? Hei, awas! Oh, wah! Weh! Marah. Ya! Wah! Oh! Wah!
sira kumendung ambek teksura rumangsa prawira saliring ati lumawan ora burung mangkatan grus-rusa sumbar lindu keter bumi gonjeng jebol ya kamu
mundur. Wah! Wah! Oh! Pecah sirahmu, ngendel ke. Woi! Nah! Woi! Ya! Makyat krodha sruma panggah tekabing Prawandawa sumahaping pabarisan ronanggono gawe gelar oleh wetes walu gimbal manyar-manyar mrit gantil buntut kisah anting-anting ana mata yang dicuplak dadi mala nger Lesmana Mandra Kumara cah bagus Amla nuwun wonten timbalan ingkang adawuh Eyang Sokalima. Nah, 1000 dalan dak tempuh pirang-pirang pambudidaya ditindakake dening para Satakura ing pamrih. Sawise jeneng sira lumebu ana madyaning wana Krendawahana, Ngastina gawe sejarah anyar. Putra Ratu Ngastina ya kuwi jeneng sira, Lesmana Mandra Kumara ingkang bisa amboyongi kanugrahan wahyu kraton ingkang sinebut Wahyu Cakraningrat. Mula kang mangkono sing permati, sing setiti lan sing ati-ati iki mengko jeneng sira bakal ndak kanthi lumebu ana madyaning alas sing taberi anggenmu tapa brata nyambung rasa kawan Gusti ingkang Maha Kuwasa pamrih men enggal antuk nur buating Gusti ya nggih. Nuwun sewu Eyang Durna yektosipun menika beda kalian ceceking manah kula geseh kalian menapa ing dados pamikir kula. Nyatanipun Kanjeng Rama Duryudana menika mboten nate nampi wahyu, mboten nampi pikantuk dawuh saking Gusti. Nyatanipun dados ratu mblegedhu mubra-mubru. Mboten kirang setunggal menapa wenang nepak mbun-bunane wong sak negara Ngastina. Lajeng pedahipun menapa kula kok keraya-raya trutusan teng alas golek wahyu. Tanpa wahyu Lesmana tartamtu badhe dados ratu wonten ing Ngastina. Ora ngono ya nggih, Lesmana Mandra Kumara. Sing jenenge pengarep utawa pangarsa munggahe ratu kuwi men duwe kawibawan. Men diasihi karo para kawula dasih. Kuwi kudu pinter gegem kanugrahan utawa gegem wahyune pangeran. Mula sepisan jiki kowe mbangun mituruta kelawan apa kang dadi dawuh pangandikane Eyangmu Sokalima. Wis aja kuwatir. Perkara mengko antuk gawe utawa ora kuwi dudu babakan ingkang baku. Sing baku ripalungguhan iki kowe dadi atmajaning ratu putrane Narendra. Ngetokake anggenmu wani tapa brata, wani sesirih, wani poso, wani ngurang-urangi lan pinter meper marang hardane kanepson. Kuwi sranane men jeneng sira dadi ratu ingkang ampuh ing besuke. Nggih, kula purun kados mekaten nanging kula suwun Kurawa kalian Eyang Durna sampun ngantos tebih-tebih kalian kula. Lan salebetipun kula mangke tapa brata nyuwun dipun cawisi kasur bantal kalih guling. Menawi kula ngantuk kepengin bobok sampun rumanti sedaya. Iki arep golek wahyu apa arepe Dharma Wisata iki karepe piye?
Wis men karben ra apa-apa. Sithik-sithik wae Dipati ora apa-apa ya. Mengko para Kurawa sing bakal nyawisake sing baku ripula palungguhan iki mlebu ana madyaning wana krendha wahana gayuwen wahyu kanthi sak kuwating tenaga lan sak kuwating pikirmu ya ngger Lesmana Mandra Kumara. Samar pamoring suksma sinuksmaya winahya ing sapi pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyut pindha pecating supeno yang patih kalilan ingkang wayah kula pun Lesmana mati cumadung dawuh ingkang gayuh kanugrahan menika Kakang Lesmana king menapa kula sipat wadon dipun cangking-cangking tumuju wonten wana krendha wahana mriki Eyang. Ah ngene ya Nduk, Lesmana mati. Nadyanto jeneng sira ki sipate putri nanging sak bisa-bisa klungsu-klungsu meli wudu. Merga sing nemtokake jaya lan oraning Ngastina ora mung Angger Lesmana Mandra Kumara. Kalabu jeneng sira ingkang sifat putri uga dabe tanggung jawab sing padha mula kang mangkono iki mengko sing gayuh kanugrahan wahyu ya kuwi kadangmu sepuh Lesmana Mandra Kumara nanging upamane ana ketleyek ing lelakon Angger Lesmara ora bisa nampa kanugrahan satriya sapa wae sing nampa wujude wahyu ndak jaluk godanen men wahyune oncat saka anggane satriya kuwi mau. Oh
dalu arara sapyor lintang kumedhap Disti sunyo tengah wengi lumprang kandaning puspita karang yuwaning udyanira punapata mirah Nadyanto wancine bedhug tengange parandene peteng ingkang mapan wonten ing negari Wirata pernae ing pinggiring Sendang Watari mendung ireng ingkang anggaweng kandel angklimputi sadalan-dalan ingkang tinempuh dening Sekaring Kedaton Wirata nenggih Dewi Utari. Mendelong kang dadi rasane kuwur kang dadi batine anane mung kawelas arsa lamun ta kemutan dumateng sejarah pahit lelakon ingkang peteng ingkang nglimputi bumi Wirata. Awis tinggal sangayuan Deprok ing tepining Sendang Watari rinten dalu tansah meminta marang Sih nugraning Hyang Agung muga-muga den apura dening pangeran dosa keluputane piyayi kang wis ambyur kalap ing Sendang nenggih Sang Watari. Mangkono guragapan jugar nggenya nenuwun pring Hyang Agung dupi den jawil saking wingking dening Kang Raka nenggih Raden Utara. Surem Dewangkara ingken lir manguswa kang layon benya ilang pemanise
jagat Dewa Bathara jagat Mangestungkara Yayu Tari. Wis sawetara suwe, wis pirang-pirang dina anggen mundhapra ana pinggire Sendhang Watari. Yektine bab apa ingkang ngridu jroning batinmu? Apa kira-kira isih kurang Kanjeng Rama Dewaji Prabu Matswapati anggene mulyakake kelawan siadi? Nyatane jeneng sira dadi atmajaning Narendra wis keceh bondo kemul kamukten, gateng mutiara paribasan jarian nganggo inten. Parandene kok isih duwe rasa kuwur, duwe rasa balewur. Rina wengi kowe mung mapan ana ing tepining Sendhang Watari, karepmu ki apa Utari? Duh Kakang Mas Utara jimat sesembahan kula nuwun sewu. Mestinipun paduka mboten kalepian kaliyan gelaring sejarah ingkang kababar wonten ing negari Wirata. Nanging sejarah menika semunipun pancen dipun tutup-tutupi, sedaya dipun slimur, sedaya dipun singetaken ing pamrih sejarah ingkang awon menika mboten dipun ngertosi dening para kawula. Sing do karepake piye? Dumadosipun Sendhang Watari. Nuwun sewu. Nalika ingkang ngasta bawan adil pusaraning praja jumeneng Narendra wonten negari Wirata nenggih Kanjeng Eyang Basukethi utawi Eyang Basukeswara. Nalika semana Gandrung Kang Yuyun kaliyan putri saking Kencapura atmajanipun Prabu Kekaya ingkang nami Retnawatari. Iya, banjur mongko ripalungguhan ing nembe kababar nalika semanten menika Sang Retnawatari menika nedeng ngandhut sepuh parandene dipun bujung-bujung dening Eyang Prabu Basukeswara karana Eyang Prabu sampun kelampahan nelukaken negari Kencapura. Nuwun sewu. Karana anggenipun Eyang Prabu Basukeswara menika ngruda beksa dumateng Sang Retnawatari wasana Sang Watari nyemplung wonten madyaning sendhang menika. Kalap satemah mboten saged dipun tulungi nadyan to sampun kelampahan babaran atmaja ingkang kababar mijil jalu ingkang kebak memala nenggih Paman Rajamala nanging anggenipun serakah dakah-dakah bujeng dumateng hardane kanepson Eyang Prabu Basukeswara ngorbanaken wanita ingkang tanpa dosa. Mreh mangsut narimeng kabu putine kang den bawani wong penganing tias Sukarila dasying kebawah sami Supartinir ing sangsaya ing jagat Dewa Bathara jagat Mangestungkara Yayu Tari damar mancung cupeten wis ora ana guna paedahe kowe ngeling-eling karo sejarah kang wis kawuri kang ditindakake dening Eyang Basukeswara. Nyatane ripalungguhan iki panjenengane wis seda dene ingkang jumeneng ratu ana ing negara Wirata. Ora ana liya kejaba Kanjeng Rama Prabu Matswapati. Mula lembaran sing lawas gunungen gaweya lembaran anyar Utari. Mboten saged patrapipun panguwasa ing negari Wirata nalika semanten cetha lamunta menika mboten adil. Sia-sia dumateng drajating wanita kula ingkang mboten trima. Menawi dereng wonten tandha-tandha wenganing nugraha kula mboten badhe ninggalaken Sendhang Watari mriki Kakang Mas. Wah, lha Utari. Gegayuhamu apik, kekarepamu ki becik. Nanging lamun to kowe bakal njejekake hukum, njejekake adil ana ing Wirata kene kena ndak arani kowe ngimpi ing wanci awan. Nganti
kempong pira jambulan yen menungsa kabeh isih ngumbar hargane nafsu tartampu sing jenenge adil bakal ketutup dening wong serakah. Tan mendho ing bebaya tan mingkuh ing pekipuh. Nadyanto kaya bledhek pangucape ingkang raka nenggih Sang Utara. Parandene tan owah lan gingsir panggayuhe Sang Utari ngenya meminta marang Hyang Agung mrih Sang Watari pikantuk pangapura kangge srana jejeking adil lan bebener ing negari Wirata. Bingkem netra kekalih sadakep saluku tunggal mencorong mawa teja Dewi Utari.